Mbah, kados tiang tilem, Mbah, tiang sare. Ngoten niku roweh dateng pundi, Mbah Nanto? Nah, ini Mas ya. Nek ngono karena keperang. Keperang dadi telu. Nggih. Yen sira iku turu. Ruwe iki manggon nggok sirah. Nah, iku sampeyan nek ngipi ku roh wong akeh. Roh wong ngono. Terus sampeyan iku nek ruwe iku pas mandheke sampeyan 12 iki nek ngene besar. Ngipine sampeyan roh banyu-banyu akeh ngene. Dadi ku nek ruwe iku kan mandheke besar mengisor. Ku sampeyan ngipi mlaku-mlaku rono-rono ngono. Dadi mulane ngipi iku kembange wong turu. Nanti nek sing jagat gedhe tetep ana jagat amjur. Lah nek kaya saiki ne sono mulai gempa bumi apa ngono ku. Tapi kayak critane iku besok wis ora ana wong meteng. Saiki kan akeh wong meteng. Tangeh to ya. Ngono. Lah nek nek dhewe sapi diarani iso kumpul marang keluargane ya. Kumpul marang keluargane urip kang sedadean dhewe saiki kanthi lan rasa. Ati rasa hidup duduk ana iku ya ya tunggalku tau ora anu ta ya. Lah nek saiki nek urip udah bisa terum dewe mau tak contoh nok uripe kok geni mau kembar. Nah, lah nenek jenengan iso ngerasa no jenenge urip kang sedati sedati ini urip yo tan kenane pati. Berarti nek wonten tiang mati mokso ngoten niku nggih leres mbangi. Ya. Ya ana sing bener tapi ya urung pasti bener. Sing bener kan dek iki ambisi. Ada ambisi nih ku kari nyiptane ki nek wis jasate ki di ikhlas tenanan kenek tapi kan karek urip kang sejati ki non di parae nek urip kang sejati ki nuju nong gini urip kang sejati sing bener sejati nih urip ya ku bakale bener tapi nek mokso nih ki dek ku panik ku kepengen nites seandainya aku kepengen dites juga nih sampean. Nah, muksa aku meditasi yang tahun nana sih sampai beberapa tahun bisa aku nitesnya nol gini anak sampean. Nah kan dia balik menungso nih. Belane mati ku manites manunggal manites manusup manjilmo manunggal. Iki papat iki. Bah, kalau minane jenengan kan nggih ngendikan babagan masalah manitis. Heeh. Manjilmo manunggal kalis tunggal napa, Mbah? Manusup. Manusup nah. Nek tiang kapundhut, heeh, saged manjilmo dados kewan. Ngonten niku niku pripun, Mbah, niku penjelasane nggih. Ene, Mas ya. Nek ana manungsa kapundhut iso njilmo. Nggih. Nek njilmo iku diarani njilmo iku jilmo kok kewan-kewan itu jilmane wedus, jilmane kucing nah ngono ta ya. Iku jilmo nek kewan. Jenenge jilmo iku mestine mlebu kok uripe kewan iki. Nah, uripe kewan pirang tahun. Mati digoro to diapakno kono ya. Wis metu neh ta uripe. Lah kaya mesaken. Nek sing diarani manusup. Nah, ane kaya manusup niki ana kayu gede. Nggih. Ah, nulis apa ngono? Ah, nulis apa ngono? Kok iki akhire iku kan biasane kan senengane menyan. Senengane dibong isap. Nek dunya iku senengane dipuji. Nah, nek dipuji, wah, oh, kalau Pak Nanto kalau wong sip Pak Nanto lo ngene ngene ngene. Iku nek mati nang nusuk. Nah, nusuke ya kok ngono kuwi sing ora dipuji wong. Berarti nek tiang kapundhut nek nalika ten donyone niku sering dipuji niku njing saged manyusup bae. Nah, iku yo karek nek donya iki lega lan legawa ta ora. Nek nek aku kok nek rumoso kemingsun nah iku dek nusup.
Tapi nek nek dunia iki dipundi-pundi menungso kaya dene Pak Karno. Nggih. Pak Karno kan perjuangane luhur. Tau krungu toh Pak Karno iku nembak wong ne. Mboten nate. Nah, Pak Karno luhur. Mulane kembangi jagat. Mulane satrio pilih tanding. Sak dunia Indonesia kabeh ditelukno Soekarno. Bukan apa Soekarno? Dia orang berdasarkan politik, apik bi apik tenanan. Aku sing wong itu ya, iya, akhirnya ya, cocok aku, setuju, melok. Jemane Pak Karno. Nah ini kayak gini, manusup, terus mandilmo ya, mandilmo, manusup, manites kayak gini. Manites itu kaya saking senengi mbek keluarga. Iki iso-iso aku nitis kok putune, nitis kok bujute. Oh, iki ya nitis. Nggih. Iki kan nitis iki kan istilahnya ngono kudu ndandani lakone meneh. Aku tak nitis. Muga-muga aku iso nitis kok anak iki. Nah, anake kok putuku iki gering-gering titis ya ngono ta becah cilik. Iku lemariku kok. Lah iku sik ngene laptopku kok. Dan uga sing urip nalikane iku duwe laptop, duwe lemari. Jadi iku lek kok setelah dhek iki balik. Nah. Iku metune. Ono ta saiki wong wong ketitisan wis wong tuwek ngene iki nah wis eling no. Ora ono sing akeh sing eling ya bocah agek laku. Anu agek laku ngono ku ketitis nek titisan iki ngaku-ngaku iki. Nah akhire iku ya aku ndaran ini tes nggak es balik umur 15 tahun ngapa aku ya rat ya kak nung ini jauh gue kak nung ngaku ini nggak tahu bang deh gue cilik ngaku ini nggak masa lali ya ingatannya kak nung ya tapi waktu cilik gue wek ku ngaku nung gue gue sing ndaran ini bahannya tiang nih kapundute manjilmo dados kewan ngoten niku tentunya ini niku pripun mbah kelakuane iku bojone wong kok ayu tapi aku seneng ora masalah. Ngoten niku. Nah, kok ana rawan ayu kuwi ndek bojo entah ayu kok goyang-goyang. Gasak wae ya iku kan goyang-goyang mergo sampean iki apik. Tapi sampean tampane muga seneng aku. Padahal asine kok nunggu yo monggo Mas. Monggo Mas iku jerone ati kono kan menghormati sampean. Okay. Tapi yang sampean kadang-kadang salah paham. Tapi kuwi ngger aku kok lirak-lirik. Nah, akhirnya sampean piye carane? Di duit dikeki. Duit dikeki ya akhire. Nah iku sing jenenge lakone kaya kewan. Kewan kan ora mikir. Nah. Lah nek iso aja sampe ngono ya. Dadi nek sampean iku wis ndek bojo ya. Ya bojone wae di rumah piye isane bojone iki ayu. Nah, hadi sing isane mbek bojo iku ora bosen piye. Isane ayu piye ya kudune kudu ngono aja kok masih rono. Nah, iki tutur kabeh lah ya. Mbah kados tiang pilem mbah, tiang sare. Ngoten niku roweh dateng pundi mbah nanto. Lah nek Mas ya. Nggak puno karena keperang dadi telu. Nggih. Yen sira iku turu. Ruwe iki manggon nggo sirah. Nah, iku sampean nek ngipi ku roh wong akeh. Roh wong ngono. Terus sampean iku nek ruwe iku pas mandeke sampean 12 iki nek ngene buser. Ngipine sama roh banyu akeh sini. Nanti kau nak ruwe itu kan mandek ke pusar mengisar. Kau sama ni ngipi melaku rono. Nanti mulanya ngipi ku kembangnya wong turu. Ngipi ku raiso dipastikan. Mau iso dihitung ini setor durung ngipi yang nutok eh. Tapi contoh Quran ni ku raiso. Mulanya ojo kulina nak turu. Kulina nungelak lain ini. Jadi mulai iku meja jelas meja. Iku TV, iku wedang.
ora fasah fasah lah. Lah nek ngene iki ngene wong kudu turu. Ha rasa iku mung gawa nafsu, nafsu aluamah iku penggane mangan karo turu. Nah dhewek duwe duwe nafsu aluamah. Iku sinare Jibril, utune dadi nafsu aluamah pelawangane cangkem. Bar mangan wis barengan warek angop, wis angop terus turu. Kok lesu, lesu nek njaluk pangan neh ngono. Mbah, nah manfaate tiyang niku sering melek dalu ngoten niku napa mawon mbah nanto? Nek jere kae Mas ya. Nggih. Wong ku nek gelem melek dalu, jare ngenteni sepine kutu-kutu walang togo. Nah iku nek gelem melek dalu jare kae telek dibuntel kelaras wong tegah melek iku seger waras. Seger waras wis taruh pemikirane yo. Ya ora gampang. Dhewe ora, kadhane wonge ya ya ora arah katik gawendut temen ya. Wong nek kulino melek iku ora arah atik ape iso gawedi. Selemu. Wong lemu gedhi ngaku tirakate dadi wis ora. Dadi wong lemu gedhi ya wis jelas nek iso to pinter ngomong ngene-ngene pekne. Nek jak tirakat wis alah aku wis gak kuat aku. Ha. Iki kumono nek wong melek dalu ku. Mbah, kadang tiang nih sering niku mbah ngelampai meditasi ngonten niku lho mbah nanto. Dia kan sering angsal terus yang angsal dahu ngeten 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 mbah. Lah carane bedakaken mbah nanto dahu niki nih sejati kalau dahu nih palsu ngonten niku pripun. Nah, ini Mas ya. Dawuhku ana sing timbul teko angen-angene, timbul teko pikirane. Mulane wong nyuwun marang Gusti iku aja ambisi ya, aja kepengin, aja anut lakune sahabat. Nah, nek ngono kudu nglenggono mau Mas ya. Tegese nek nglenggono sampean meneng tek ngene. Wong kono aja angen-angen aja mikir, aja eling-eling wis sementing ora turu. Tek. Wong kono sing dawuhe Gusti ku liwat malaikat Jibril. Malaikat Jibril ku ireng rupane. Lungguh nang ngene ati puat, pok ing ati. Apa hasilnya kok kono? Iki nek nek tak omongo mbek jenengan. Jenenge toh kabur. Nanti nek ana pitedah ngono kuwi, wane kok pitedah kok Gusti ku ngene iki ya. Ya kudu diterima. Ya wis. Nek ana wong sing ngene-ngene hamba tak kabeh kuwasane Allah. Terus ndi, Pak? Asale ne. Ya ngono ta kok nek kabeh kuwasane Allah ora kan. Ya mbah ngono kuwi ya dhewe iki mung sak derma. Soale wong kedurungan Jibril, Mikael, Israfil, Indrail. Sedoyo manusa kedunungan niku. Kabeh kedunungan. Nah iki kedunungan. Enggak aku ya enggak sampean, sampean enggak aku. Enggak Mas apa? Wahyu. Mas Wahyu. Aku ya enggak Mas Wahyu, Mas Wahyu enggak aku. Jibrilku ya ireng rupane, Jibrilmu ya ireng rupane, Jibrilmu ya ireng rupane. Iki padha. Nah mulane ayo lah lakon sing rukun sing bener. Insyaallah nek rukun nah bener engko dadi pepadang oleh sinar teko Gusti. Sinaran. Nah saiki ne uang ku nek kapan anut lakune hawa nafsu raine ora rasa resik-resik kok sampean ne raine mesti njengureng mesti elek wong wong ketut nesu aja sampean nek dong nesu nang ilonan mesti elek lan jane apik dadi ora apik ya. Terus niku mbah carane mbah nanto ngendhalekno hawa nafsu niku pripun mbah ini Mas ya nek sampean niku pengen ngendhalekno hawane nafsu. Nggih. Niku jenengan niku meneng meditasi meneng tek ngene iki. Kok eling? Eling iki geni teko Rasulullah. Eling. Teko Rasulullah iki. Wah. Balik. Geni kok malaikat Allah. Nah. Lha sampeyan nek kepengin kepengin iso ngendhalekno iku ngene Mas. Ya. Meneng tek niki. Nah,
napas itu lebih hu metune Allah. Kenapa mas ya? Iki sama aja mir, aja eling-eling, aja angen-angen, aja mikir. Jadi iki nek carane nek kowe angen-angen berarti jek ngudang nafsu. Nek kowe eling-eling jek ngudang nafsu. Nek kowe ora eling-eling ora angen-angen. Nah, iki lho sing tak butuhno iku. Wong nek kabeh-kabeh iso ngono kok nek iku diakoni. Nek dhek salah ya. Astagfirullahaladzim. Dibane aku ini salah. Tah kok. Keton. Dadi wong ku nek wis kok wis iso paham kuwi. Lah engko akhire wong iki ah. Iya. Wong akhire tuwa. Dadi kaya aku karo Mas Wahyu ne. Mas Wahyu ku meneng ini kok tak elek-elek nih yo, tiba-tiba aku sing elek-elek Mas Wahyu. Nah akhirnya kok ngerti dewe, kok mulai katmu itu podo. Hati sedulurmu karena sedulurku ya podo. Masak dunia itu lo podo.